Panji kan pusaka. Kowe iki kok nggur jebles semua kok. Kok iso dintup-ntup didongakne. Keluargane Mas Panji. Mugi-mugi udal iki Mas Kolis. Iya. Mas Kolis kok Mas Panji. Udal terakhir. Panji ki pusaka. Iya. Lek Panji dulure Pak Eko. Dongakne. Muga-muga sak keluarga diparingi sehat selalu. Amin amin. Rezeki lancar, udal iki dadi berkah, barokah. Amin Allahumma Anggone amin. usaha, anggone kerja ning adoh. Wah, nggih, lancar rezekine. Lancar rezekine. Ya ampun lah iso ngono lho. Delan sing iki po enak kaya tenda-tendanan kae lho. Ora aru kene tuwas mlaku kepes-kepes. Ya, dilanjut ta. Lah kok coba jawel ngono Mas aku. Bocah iki tak tangsel wit jati ngono, Bang. Gua mburi. Kok bocah santung jati lho. Lah wong Mas ora wani Jawa jawel lho. Aku wit cilik iki lho merengut tok iki, Bang. Men semua. Sing cilik lho ning Mas Bonggel lho merengut ra. Lah kok sing gedhe jangkute mbok jawel. Tanganmu mati mbok jawel, Bang. Ya usaha dhewe kok iso kowe iki kok ngrayai jatahe wong ae. Isik loro. Ayo, kurang. Jepeper.
Isik kloter keri dhewe. Iki sok jenenge. Yo, diki yo. Kalem-kalem dulu. Kalem-kalem. Yo. Solo. Ya. Katone tresnamu ngambang katone atimu bimbang sing tak jaluk mung mestine Iya. Oh, enak tuh. Jane cilik aku biyen ki rupaku yo ngene iki lho, koyo Arab-Arab ngono lho. Lek kowe arep patek genah. Yo, Yo. Yo balik. adem-adem. Mie godhog, Bu, mie godhog. Yeah.